Baik pemirsa, untuk acara puncak pada malam hari ini dari Ludruk Masa Kini Gapura Jaya atas permintaan panitia penyelenggara Sedekah Bumi atau Ruatan, malam ini mempersembahkan sebuah cerita yaitu sejarah Sawung Galing Kulma Sosro Negoro. Sekali lagi, Sawung Galing Kulma Sosro Negoro. Ayo, ikutilah bapak yang pertama. Yuk. Dewa Batara jagat dewa ya dewaku. Ado saka ketemungan Surabaya nganti ning papan truk wing kene. Tepasan tak rewangi munggah gunung mudun curang. Adus keringet udan kaudanan panas kepanasan. Betheke mung siji aku kepengin bebedhak ana tengengmu. Kaping pindho. Aku kepengin medhi ning papan kene. Iki wis mapan kebenaran. Ono papan kang ambek. Mula iki dina. Ono dina kang apik ulan kang becik. Betheke aku bakal nyumedi ning papan kene. Coba tak papan. Darake aku teteh dining papan kini. Sejatine kowe iki sapa? Aku Lara Blenga. Dadi kowe Roro Blenga ya Dewi Sangkra. Lah cemondokmu ana ning ndi to? Ida Wonowati. Dadi cemondokmu ning nggone Lidah Wonowati. Roro Blenga. Sejati ini kowe iki kena pidana paukuman. Sebab kowe durung mengerti ni sapa sejati ini ngaku. Durung ngerti ngaku. Lah mulane iki umpamaning aku wenehi pidana paukuman, aku mesakno karo kowe. Sebab kowe iku bocah desa, ya toh? Mung condokmu ning ngene Lidah Donowati. Roro Blenga, ya Dewi Sangkra. Sakwise aku ketemu karo kowe Roro Blenga, kaya-kaya atiku rumangsa seneng karo kowe Roro Blenga. Lha kok ngapake dhewe lagi ketemu iki kok iso rumangsa seneng iki ya apa terusan? Lho apa salahe menawa aku iki seneng karo kowe? Yo gak ana salahe.
Lah ya, ya apa ya? Loh, kowe siap apa ora? Kowe serujuk apa ora umpamane aku tresno karo kowe? Nek siap sih siap. Ngono. Yen pancen kowe iso siap nonton tresno karo aku, ayo coba ning kono ana bubuk. Ayo cangkriman karo aku Loro Pengga. Oh, ngene iki. Heeh, aja kesuwen, ayo. Dewi, bapak lagi ngomong sama kamu. Logo, aku iki wong tuamu. Nek ono apa ne anak, wong tuwo sing dadi wirang. Kon bobot iki oleh sapa? Yo, ngaku. Ya. Nek tak takone menang nang jare gak lapo-lapo, saiki bobot. Awakmu ki apa sih? Aku gak bobot kok, Bu. Lah gak bobot jare bapakmu bobot. Aku jauhan kami. Ini anak kiri yang gede no di gunung wentah karo wong tuwa. Kiri kau tak ngelenceng gak? Tak dusi gula. Supaya besok iso bal putih marak wong tuwa yo aku karo mbok. Lakone ngene padha ae mbek mirang-mirang no wong tuwa. Ngomong terserah,
apa mana jejelok tonggo kanan kiri? Tonggo kanan kiri kuwi umum lah. Kembang dilem pepasane nek dikek dilem nek gak dikek ya gurup iku tonggo. Ayo, aku kok. Nek wis koyo ngene, wis panjane. Wis panjane. Nek wong salah jalu 10, iku wis panjane na. Sampeyan niku ora wong murang muring kok mertamu. Yo menika, Pak. Kula sakarepe mlebet. Kok wonten rame-rame tenggene lebeting griya menjenengan niku wonten napa to? Nggih nyuwun sewu. Kula sampeyan mlebu omahku ya kadang ya. Wis ana pantese nek aku takon karo awakmu. Sebab apa? Aku ya gurung tau kenal karo awakmu. Sejatine awakmu iki sapa sih, Nak? Pun boten usah tangget kalian kula. Jenengan menika ngantos ngajar anak sampean menika bab musababe menapa? Lho. Jenenge wong tuwa. Anak ketok bobot tanpa bojo. Padha ambek mirang-mirang wong tuwa aku karo mboke cilik. Nak dados ingkang lepat yoga jenengan. Jelas. Menika lepat, Pak. Yoga jenengan menika mboten lepas. Sing luput nggih menika kula. Lho, kok awakmu sing luput? Apa gunane karo anakku? Ngantos ngeten, Pak, nggih. Kula badhe mbeberaken sedaya menika. Napa sebabe lara brengan menika ngantos ngandhut switaning krama menika atas perbuatan kula, Pak? Kurang ajar, Pak. Kok dhisik? Kok gak sopan? Sejatine awakmu iki sedaya. Oh, sakderenge kula nyuwun ngapunten, Pak. Kaliyan, Pak. Cile, sejatine awakmu iki sapa? Oh, tangget kalian kula. Iya, iya. Nggih, panten wonten lerese. Menawi bapak lan mbok menika tangget sinten sedatosen kula? Sinten condoken kula menika? Sapa sih? Kula sedatosipun Temenggung Dayeng Rono sing mengku kutha Surabaya. Aduh, nyuwun pamit. Sampun. Sampun. Kula nyuwun kelepasan. Kepada menika. Pijin menika kepada kula. Monggo kula aturi. Milo Pak, sak dengeki bapak menika badhe matur kalian kula. Mbok milih kula menika nggadah lepat rupute kula nyuwun ngapunten, Pak. Kaping sepindah, kaping kali kok kula menika nyidrai yoga njenengan ora blengga nggih Dewi Cangkram mboten. Kula sedaya menika badhe tanggel jawab, Pak. Sampean nggih semerap ya, Pak. Keadaan kula nggih tiyang-tiyang dusun. Kula nggih ngadhep putra nggih namung setunggal. Lho sampun nyuwun, Pak. Kula Dayeng Rono, Pak. Kula mboten gadah bedak-bedakake kutha lan desa. Derajat lan pangkat sugih lan miskin. Menawi kula kresna kalian nggih, putri jenengan bakal kula suwitani, Pak. Dados nyuwun sewu. Nggih, nggih. Dados panjenengan menika sing perbuat kalian juga kula. Mila sedaya menika kula badhe mitanten kalian Roro Blengah lan Boke kalian Pak. Yo, nek ana salah bapak ya nyaluk sepura senak ya. Roro Blengah, Pak Ilan Boke. Pun cici wantine menawi kula badhe kundur dateng ketemungan Surabaya. Sampun dangu sanget kula ninggalaken ketemungan Surabaya, Pak. Nggih, nuwun sewu. Nggih sampean pamit kali yoga kula. Nggih, nanging kula sak derenge pamit, Pak. Sangkrah. Aku arep takon karo kowe. Apa kowe ora ngelani ati menawa aku bakal menyang kutha Surabaya? Ojo nangis,
ya. Kuwi aja nganti lo eng lo musing kaya mengkono. Kabeh kuwi aku sing tanggung jawab. Mula sadurunge aku mangkat menyang kutha Surabaya ninggalake kuwi sangkra, aku bakal ngomong karo kuwi. Sok jabang bayi iki lahir. Yen lahir wedok aku pasrah karo kuwi. Ninggal babang bayi iki lahir lanang. Wong aku senengane mancing, nganti iwak iku brek-brek. Mula jabang bayi lanang seksenono. Ojo dijenengo sapa jenengno Joko Brek. Joko Brek, Mbok, utune awak dhewe. Joko Brek. Iki kaping pisan ya Roro Blengah Dewi Sangkra. Kaping pindho. Ana gedhe Joko Brek takon sapa sejatine wong tuane lanang. Dudu ana yang wong tuane lanang jumeneng nata ning kutha Surabaya. Yo Dayeng Rono. Lah sak durunge mangkat menyang kutha Surabaya yen anakmu Joko Brek takon yo dudu ana mengko kuwi ya iki tak weni tetenger tampan ana tetenger iki. Kowe lak durung ngerteni to Sangkra. Apa tetenger iki? Iki mung jenenge mung Cindhe Puspitasari. Nggih, Cindhe Puspitasari. Kuwi yen arep mlebu ning kutha Surabaya yen ora nggawa iki, ora bakal diakoni menawa kuwi putra saka ketembungan Surabaya. Simpenen sing ati-ati aja nganti ilang. Wis cici wantine Pak Elan, Mbok Elan. Nggih. Aku pamit karo kowe sakabehan iki ya. Wis tak atur pamit, Pak. Sing atos-atos ya. Sangkra, aku budal menyang temen Surabaya. Nek koyo ngene, bapak karo mbokmu yo wis seko. Sebab apa? Wis ero dununge. Umpamane bareng wis ero iku nek putih nek abang. Lah ngono sih, Mbok. Lah nek gorong lu dununge lak kuatur sih, Mbok. Wong jenenge wong tuwa. Lah nek koyo ngono, ayo biasu. Oh, punang jero mana? Ayo. Jol Kobral, ayo kita berlatih bersama-sama. Ayo Kobral, ayo boy, good boy, boy. Ho, hey, hey Kobral. Hey, Kobral, dong ini Kobral. Yo, hey, siaga terus ya. Eh? Kapiten, ini Belanda dari Jeruk
En kita tadi en sudah sunat kepeng. En gini en ya, kamu baru ya. Latihan yang baik ya. En jangan kita sampai melenceng ya. Kalau mau tembak-tembakan ya, kita latihan menembak en itu ngonku si telus. Nanti kalau ketembak jembret itu Belanda, kamu harus hitung-hitungan. Oke, cari en kopral. Siap. Aku kok lesu. Nah, ini mari kita berlatih tembak menembak. En itu burung, tolong tembak itu. Nah, itu tembak. Kayak itu. Satu, dua, tiga. Kenapa kopral sampai jatuh? Hebat. En saya. Satu, dua, tiga. En kok gak kena? Apakah bedilnya ini agak rusak? Ini saya kontrol. En ini kena apa? Burung saya sudah cemas kok ketembak lagi. Ini en mata saya harus hati-hati. Sudah hati-hati, tapi kenapa kok enggak meledos? Bagus. Gini kapiten. Iya. Kita mau ke Batavia. Ke sana kan itu en Surabaya ada itu. Pertunjukan, mari kita ke sana, ke Surabaya. Mari, siap. Ayo, Pak Pran. Mari kita lanjut ke Surabaya. Oh, ayo. Panorama hari berganti minggu, minggu berganti bulan, bulan berganti tahun. Itulah tepat 25 tahun kemudian Joko berayo, ayo, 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 Joko ber, ayo. Joko berdesi pak, kok dilalu kadesi pak? Pak kandano pak dekon. Joko berkana ewatu. Nah Joko berki desi pak, desi mbok. Lapa ngelono Joko berkat desi pak, aneh watu. Lah kan duwe bapak ya rek ya. Aku duwe bapak, kok kamu gak duwe bapak sih? Joko berat duwe bapak, desi mbok. Kan duwe bapak ya kowe ya. Kan duwe bapak ya. Iya, kan duwe bapak. Tak kandhani sipak kon nek ngono aku. Coba perdhe sipak tak kandhani sipak lho. Eh, iku cucu bapakmu iku pademu eh, kae. Coba perkata aja dilanep. Coba perdhe sipak tak kandhani sipak ini ki wong tuwa ya sumpek
tetep sumpek. Iya, makanya mesti ae sumpek. Anakmu tambah suwi tambah gede. Rono tawuran, Rono tawuran. Anakmu lho nak ya apa sih? Wis gak kurang-kurang padhe yo rene. Nuturi arek wis gak kurang-kurang. Embokmu kinane lho golek layangan lho. Sampai sekolah kan santri kono. Bapak, sampe kudu sumpek-sumpek kene gak ana ndok omah ya kule golek ya, Pak. Balaan lho sama jarno arek iku ora mule-mule dhewe sepek. Kok dijarno sih, Bu? Lah sampe nek ndowo arek teko ndi-ndi, gak wong kok arek loro brusit mule. Wong arek koyo ngono dijarno. Nekelane ku yo nyetip yo sembarang lha kok. Ambu aku iki sampe jengkel aku. Dilungkel aja yo mule sepak saiki lho ya wis ketok bedhug. Oh iya, roa kron, roa kron. Roa. Lah wong ancene kan duwe bapake joko bener. Sing dilono arek-arek Pak. Sapa sing lono sapa? Yang dilono kanca-kancaku gimana iki? Sapa nak sing lono ana? Sapa sing lono aku? Gimana sing lono aku? Akhir wae. Lepak. Gimana iki sapa? Gimana iki mau iku lho? Gimana sapa? Gimana kita? Iku sapa? Aja diterangno Pakde. Pakde. Pak. Aku jage takok karo Riko. Takono nak, takono nak. Aku lho pate dilon arek-arek jirak anake watu. Wah, lho. Lha apa sih? Kedorono. Iya, kene. Gak ono critane, nak, menungso iku metu teko watu gak ono critane. Nek awakmu takon bapak, aku iki bapakmu, lah iki ibumu. Sik ta lah Pak De. Riang jange takon. Iya. Pak De bojone mbokmu bojone simbok lah iya bojone sapa Pak De wis ta Pak De sedono Pak De aku nek kan dilona lare gak simbok Pak De ya ngene lho Le iki bojone iki loro ngene boga Pak De bojone simbok lah piyo sapa mamu lho. Wis boe aku tak ngomong terang-terangan. Arek iki gak tambah cilik. Tambah suwe ya tambah gedhe ya tambah ngerti. Lho nek aku gak gelem duduk nolak dosa sih. Nek wong lho mari apa Pak Ni? Wong iso apa anu kok? Sing ngene nak. Wis ngomong terus terang. Yo ngene lho Pak. Iya, ngomong ambek anakmu. Yo. Aku jage takok karo Dika yo. Iya, Pak. Sejatine wong tuaku lanang iki sapa sih yo? Ngene lho, Nak. Aku isin yo ngalor ngidul dilonare jerapi kan duwe simpak. Mas yo sampe elek-elek ayo duwe simpak, Nak. Aku kepengin ngerti dudungane yo. Riang joko berengi ngalor ngidul dilono kanca-kancaku jerekan duwe simpak. Yo wis ngene ae. Yo aku yo wis ngerti. Anange wong tuaku lanang iki sapa sih yo? Yo padha terus terang. Pak, kenapa, Pak? Yo dhewe ngomong lho, Pak. Iya. Ngomong terus terang, nek bapakmu iku kok Surabaya. Nek tak sawang koyo piyung kang iso teko ngomong masalah wong tuaku lanang sing ngono anak. Kula aku njaluk tolong karo Riko Pak De. Iya, Nak. Riang iki sit Pak De dilono kanca-kanca. Ngene, Nak. Pak De yo ngomong terus terang. Iya, Pak. Elek-elek karo awakmu iku sik duwe wong tuwa lanang. Tunune ana kutha Surabaya. Bapakmu ngono gak wong tuwa mung sembarangan. Mengku temenggung. Dadi temenggung, Nak. Bapakmu temenggung jaing rono. Dadi si Pak Reang Joko Breki dadi pedengung kanggone Surabaya. Dadi ojo pedengung, temenggung. Kutha sing mengku kutha Surabaya. Yo Pakde. Mulai iki dina Pakde. Aku kepengin ngerteni sejatine wong tuaku lanang.
Sebenere aku pengen ngerteni Pakde. Aku iso gak iso pamit karo Simbo, karo Pakde, karo Biung bisa. Iya ta, Nak. Awakmu tak tangani koyo opo gak urungane awakmu? Duh. Golek wong tuwa mulana. Kepingin lo deg-deg piadeke yo opo nek wong tuwa kulanang. Ya ta, Nak. Tak ilang. Muga-muga aja ana alangan apa-apa. Iya. Oh iya. Biyen awakmu dikeki puspita sana. Minangka tandhane nek panjene anakmu goleki wong tuane ya iki digawe bukti ya. Ya wis sangono kek nona. Ya yo. Kok berkepengin ngerteni sejati wong tuwa aku lanang sing sejati batin. Iyo ana. Koyo-koyo opo? Wong panjane anak kepingin wong tuane lanang, Pakde karo. Gak iso ngrawani wong. Tak dungono slamet, aja ana alangan-alangan opo-opo yo nak yo. Yo Pakde, donga riko sing tak trimo Pakde yo. Kami tak ada mbokmu nak Simbo. Ya nek Rian Joko berkepengen bertani dulu ya wong kualan yang sing sejati. Aku lagi jen aku yang Joko pengen suwi ko Simbo. Ya nek Bisa sama nek ketemu aku lupa. Bisa ibu mana nak? Sak turung aku budal nanggone Surabaya Pakde. Iya. Aku mlaku sak mlaku. Aku kepengen duwe rewang jarok mana ya si Bagong Pakde. Dadi becikmu kon gawa. Ya tak gawa Pakde. Minangka kanggo ewang awakmu. Nek mulai cilik Bagong wis tak ramut nganti gedene sing kaya ngono ku minangka iki kancaku. Oh ya, nak yo pantes ae. Sik tak jupuke yo nak yo. Iya, Pakde. Mbok. Riko ae aja nganti mikirno masalah Joko Bereng. Yo. Arep yo pisan. Pendonga riko sing tak jaluk, muga-muga aku nang iso ketemu karo wong tuwa lanang sing sejati. Ya, aku ya wis ngerti semono uga. Donga riko karo Biung pisan aja nganti lali masalahku budal nang gone kutha Surabaya. Tuh ngono mbok ya. Pakde, benar. Dadi aku arep budal menyang kutha Surabaya, aku kudu ana rewang karo Bagong Pakde. Walana. Oh panjenengan iki sekarepamu Pakde yo gak iso melakno. Mulane Pakde pesen sing ati-ati yo nak. Tampan ana iki Bagong iki. Tak tampanane Pakde. Bagong Rea ngarepe budal nang kutha Surabaya, Gong ya. Mula kon kudu manut karo Reang Joko Bereng.
minangka kowe gantine koncane karo Ryang Joko Berek. Pak De, iya nak iya. Karo Mbok De pisan karo Biyung. Mulai iki dinaku budal menyang kutha Surabaya, Pak De ya. Iya nak. Kowe tak dungano kaya banyu mili paribasane gano alangan apa-apa ya nak ya. Yo karo si Pak wis tekano anakmu. Budal menyang kutha Surabaya. Tekano anakmu wis. Kowe wis ketemu ngabarono Bapak Dina. Mbokne. Yo Pakne. Karo pisana. Wis titiwancine nek anakmu iki goleki wong tuamu lanang. Arek gak tambah cilik, tambah gedhe, tambah ngerti. Nek ngono, ayo didongano. Muga-muga aja ana arangan apa-apa ya. Mataram Gunung Surabaya. Sing isine kon ngawasi katemuan Surabaya. Apa maneh dinane iki? Ning katemuan Surabaya iki kablabar janur kuning sing isine peduli pawongan gedhe cilik ora entuk mlebu meneh katemuan Surabaya. Nek ana montae lha iki kudu wajib balekne. Dibalekno gak gelem berarti genjah pati. Lho sapa iki wong? Tak eling kok ya. Bali yo. Aku arep nontok kahanane ketemu nang Surabaya. Kon tak aran. Nggone ketemu nang Surabaya ing dinane iki. Iki kablabar janur kuning. Pawongan gedhe iki kabeh iki ora oleh mlebu meneh ketemu nang Surabaya. Lho, apa salahe? Oh. Mek aku arep nang nontok kahane ketemuan Surabaya. Aja kok ora oleh. Aja ngkel dhisik kon ning ngopo. Nek kon iki wong lumrah gak wani mancek nang ketemuan Surabaya. Titik akeh kowe iki duweni kadigdaya apa sing kok ngono? Aku ora ngedhepno kadigdaya. Nanging aku kepingin nonton kahanane ketemuan Surabaya. Cukup. Ki aku ya. Nek kon ndelok lek ati omongmu asli arek Brangwetan Surabaya. Nek aku asli wong teko Mataram, sing orang Surabaya, Jenderal Hutman sing isine kon ngawasi kahanane katemuan Surabaya. Lah nek kon iki gak gelem bali, berarti genjano patimu. Ki sana. Yo. Sono semboyan ndero nang atiku. Yo. Aku kudu iso ngeraton ketemuane ing Jogja. Cukup. Dalem. Nek kon mlebu ketemuan Surabaya. Ya, saran-saran. Nek watone gembluluk sirae arek sing teko Mataram, nek gal kelakon bagus. Ayo, go minum. Jejero. Thank you.
aja ae wong desa. Sakaro. Ayo, menisan ketokne ulung, tak tadani iki. Ayo. Sana tanpa nama di pamukasku. Oh, iki legate arek Surabaya. Pancen bener aji tembung pamungkas tekan. Iki nek cara berang kulon iki gak kene gedhenan. Aji pamungkas iki iso mungkasi nyawamu. Oh, eno pandhulu pedhot kuping. Sebalik nek Reno pandulune iki sing ngomong arep bandulan. Kabeh wis tak niati nang tak kajati. Ngono. Matane kena jadu bakal modar sikam. Ayo, do dinuku. Ningali awak dhewe. Iya, Kang Mas. Lha apa? Tapel wates perang wetan kutha Surabaya iki dipasrahno karo aku. Iya. Kalah Dimas Saungsari. Iya, Kang Mas. Aku wis ngerti. Nek dinane iki elek apike apa jare aku kalamen Kang Mas. Ki sapure gle kutha Surabaya agula-gule Kanjeng Rama Temenggung Daeng Rara iki Sawung Rara kalah Sawung Sari. Sawung Sari. Ngene. Mbok menawa pawon sopae sing mlebu nang Kutha Surabaya kudu dibalekno. Balekno. Gak peduli sopae. Ki wong jero kudu dibalekno gak oleh metu. Ya, lho, iki ana gedeng iki. Ya. Iki gedeng balekno. Aja lek terus. Sopo iki, Kang? Wong gedeng iki. Nene nene. Nah, sampeyan nggowo jago gak wong gendeng. Balik. Ate nang to boyo, toro boyo, ngelesi pak. Eh, opro boyo. Petenggung. Lo, boso petenggung. Top boyo. Boyo. Oh, gini gini. Di pas sawi sari. Iki Temenggung Surabaya ngono. Ya Surabaya. Temenggung Surabaya. Temenggung nah, Surabaya. Sak perlu apa? Arep nggale sipak. Lho, sipak. Gak ono Surabaya sipak iku. Nek Jalepak ono. Wong jere padhe sipak kok. Lho, sipak. Sipak iki sing yo apa sih?
Maksudnya sipak itu ya aku anak sipak. Tapi ndelei bapak nih. Golek sipak. Wis sak uni-uni wis sak karep. Wis, tak kono lho. Persipak iso apa siap gak sipak iku. Iya. Sipakmu jenis sapa? Sipak Reyang. Iya. Sipak Reyang sing dadi betenggung nang gone Surabaya. Jenenge sapa? Jenenge. Jenenge Kam ka Gambirono. Gambirono sih. Bingung aku wis sampe takoni. Ya apa? Ngladeni arek pilu iki. Eh, pomo guru bali wae. Loh, ngerti gak? Iki tak beberi janur kono ngerti gak? Heh? Dadi to boyo dibeberi janur kene. Wong jopo golek mlebu, wong jero golek metu. Wis bali. Tapi aku kudu mlebu ae. Kok ndelei bapakmu sing aku arep golek sipak sing dadi bedengkung nang gone kutha Surabaya sing dimaksud sing dadi temenggung nok brang wetan kutha Surabaya. Lah, iku. Eh, kok gak ngerti? Kok gak ngerti? Sapu regle kutha Surabaya. Iku jare macam-macam lho ya. Dadi akon-akon dadi awu. Awakmu. Temenggung Jairono iki Kanjeng Romoku. Konakon-akon. Eh, bali. Bobo guru tak ora bali, senajan aku durung metu karo sipa ya aku ora bali. Aku gak bali aku. Bali yo. Saya aku tak takok. Iya, iya, iya. Jenengmu sapa? Nek awakmu kepengin tetepukan mbak aku. Heeh. Yo aku kena sing diarani Sawung Sari ganjele kutha Surabaya. Oh, gori ya. Gori. Sawung Sari. Ha iya gori. Gori yo. Tak gori aku tak liwat gori. Tak liwat. Oh, kowe. Sebalike kowe sapa? Eh. Nek wong ngono ngagem busana pating kemlebor, kanok loro telu mung siji. Sapu regle brang wetan Surabaya Sawung Rono. Oh, guna. Dadi gori karo guna. Lah iya gori karo guna. Awakmu karepmu apa? Aku nurut gender tambah sumpek iki. Ya, kepengin mlebu nang gone kutha Surabaya sing isine kepengin golek sipa. Nek awakmu kepengin mlebu ana syarat-syaratane. Iya. Kok nanti nggawa jago barang? Mumpung beneran aku yang dijago. Oh, tadi kowe duwe jago. Iya. Arepe didu karo jagoku. Nek awakmu jagomu menang, ya. Oleh mlebu. Tapi nek kalah, aja takon dosa. Tak pedhot gulung tak padhang karo dosa. Lho, aku ora gak duwe ndas. Ya tak ganti kacang ijo. Lho. Tak tungil tong, serek. Ora aja sembrono lho ya. Aja sembrono kok. Aku ya gak sembrono kono lho alah. Ngetune reang diguwak. Pak wis. Ya bok gandel dadi pot ding. Eh, juga jagone. Ngono. Yo. Kono aja cacat kono. Wes kono. Yo, reang kepengin ketemu sipak kono. Maka nek kepil dari bapakmu saros-sarane adu petik. Nek ati petikmu iki menang terus tapi nek kalah iku mah totoane. Gelem gak? Yo, aku gak duwe apa-apa mung aku duwe nyawa tok. Dadi to aku nyawa. Nek awakmu menang, aku oleh mlebu. Awakmu menang, aku oleh mlebu. Tapi nek jagoku menang, aku sing mlebu. Yo. Oh, ngono. Gong. Mulai iki dina awakmu tak dongano iso menang, Gong. Supaya reang iki iso mlebu nang gone kutha Surabaya, Gong ya. Iki ana musuh, Gong. Adep ana iki, Gong ya. Oh, dadi ngono. Ayo, Gong. Tak menang bagong dah tak digawa melayu mumpung dorong tak tutup.